Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi kaifa a'zimu wa antal qahiru wa kaifa la a'zimu wa antal amiru summa taraddada moko kari-kari miter-miter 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 kuragu-ragu sapa musannif fi wuku'il azmi ing dalam tumibane azam minhu saking musonef azamku bener terjadi apa ora iku ragu-ragu bikaulihi klaundai musonef ilahi duh pangeran kulo kaifa katus undi akzimu nejo sopo kulo ayyaka'u debese tumibo minni saking kula apa azmun sejo sejo ala fi'li ta'ati ingatasi ngelampahi pinten-pinten ngabukti watar kilman hiyati alan nilaragen pinten-pinten cegah wa anta halu tawi panjenengan ikwal kohiru wat ingkang meksa fayum kinu mengkokongang opo ayakoa yento tumipo mini saking kulo opo azmun azam ala dalika yang ngatasi mengkono-mengkono fi'li to'at wa tarkil manhiyat sumaya sudduni mengko kari-kari ngalang-ngalangi engkulo anu saking dalik opo kohruka sifat kohar panjenengan fayakunu mengko ono opo ala asmu azam ikula faidata ora no faidah iku maujud fi dalam dalik wala yuk tantulan ora den wilang-wilang opo azam opo bihi azam bakai pelangkat dus undi la a'zimu boten azam kula wa anta khalil tepengan iku al-amiru dat ingkang perintah li dateng kulo bil azmi kelawan azam ala dalika ingatasi mengkulum kuno fi'li ta'at batar gilman hiyat wa muktadul amri utawi patrapane perintah iku al-mubadaratu rikatan agi-agi ila azmi maring azam fa'ana mengkau tawi kulo iku mutahairun wong kang bingung wa ajizun an wong kang apes antat biri amri saking ngatur perkawis kulo walaya sa'uni lan boten amot ing kula ila taslimu angin opo pasrah ilaika dateng panjenengan wal iktimatu lan tetanggenan alaika ingatasi panjenengan walidha lan kono iki kana ona sopo al-arifun wongkang podo makrifat iku layajzimuna ora mesti akan sopo arifun
bisain kelawan suwiji-wiji minal asya kang tetep saking piro-piro perkara. Bayu fawiduna balik masrahaken sopo arifun al-amro ing perkara ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala. Bakat kalu maka teman-teman podo dawuh sopo arifun al-arifu tawi wong kang ma'rifat ikula kolbalahu. Ora ono ati iku mujud lahu keduwe arif. Ilahi kaifa a'zimu wa antal qahiru wa kaifa la a'zimu wa antal amiru. Tuhanku, bagaimana aku akan azam, padahal engkaulah yang menentukan. Dan bagaimana aku tidak bersungguh-sungguh niat untuk mengerjakannya, sedang engkau yang menyuruhnya. Ora bapak, tiang sing ahli makrifat niku mboten gadah takbir. Mboten gadah takbir. Takbir niku mengatur dirinya. Aku sesuk nglakoni ngene, aku sesuk nglakoni ngene. Wis nglakoni ngene, aku bakal menghasilkan ngene. Ku jenenge takbir. Mboten gadah. Biyen nate didawaken wong iku nek wong bodho. Iku gunemane sesuk aku arep nglakoni ngene, ngene, lan ngene. Wong bodho. Nek wong sing berakal. Niku gunemane aku sesuk dikersahno apa ambek Gusti Allah. Kebedane tebih. Wong bodho guneman aku sesuk nglakoni ngene lan ngene lan ngene. Berarti wong bodho ku rumangsa iso ngatur awake. Nggih. Seolah-olah bisa menentukan sesuk aku nglakoni ngene. Ini wong sing berakal tegese wong arif. Ku mboten gadah tabir. Aku sesuk mbuh dikersakno apa ambek Gusti Allah. Kena persoalane niki gegayutan kalian azam lan qahru. Azam niku tegese niat kang kuat. Niat kang kuat
kanggo nglakoni perintah Allah. Niat kang kuat kanggo ninggal larangane Allah. Ku jenenge azmu. La qahru qahruku sifate Allah. Mulane salah satu saking asmane Allah niku jenenge Qahhar. Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar. Sebabe gadah sifat jenenge Qahru. Qahru niku meksa. Ya Gusti Allah nek maksa apapun kekuatan hamba dan apapun kesungguhan niat hamba nek pun dikohru Allah gagal yo gagal itu sifat kohru. Senajan menungso niki mboten gadah kekuatan, menungso niki mboten gadah keniatan yang bersungguh-sungguh. Ning nek dikohru Allah ngelakoni perintah, ninggal larangan nggih terjadi. Niku jenenge kohru. Nah, para bapak mulane musonef niki dadi bingung. Dadi bingung dalam doa kados pundi kula niku azam badhe nglakoni perintah panjenengan. Badhe ngelampahi taat dhateng panjenengan. Lan kados pundi kula niki azam badhe ninggal larangan-larangan panjenengan. Wong panjenengan ingkang gadah qahru ingkang menentukan kalian qahru jenengan. Nggih senajan kula niku gadah keniatan ingkang kiyat badhe nglakoni taat ning nek pun dikohru jenengan gagal nggih gagal. Senajan kula niki pun niat ninggal larangan panjenengan. Tapi nek dikohru panjenengan terpaksa nglakoni larangan nggih nglakoni larangan. Kangge dos pundi kula kedah asmu. Lah nek kula mboten asmu padahal azam niku diperintah panjenengan. Panjenengan merintah kula supados azam. Nggih. Iki bingung, nggih bingung. Krono antara terjadine azam kalian perintai Gusti Allah azam. Niki akhire musonef niku meningkat teng makom taslim. Makom taslim ya wis pasrah nopo sing dikersakno Gusti Allah. Lho bapak niki pun dhuwur banget niki. Nek kula jenengan mboten ngoten. Kula jenengan niku tetep azam niku kudu azam. Kula jenengan bar ngaji ku wis gak ate azam wis. Mbok sesuk mbok ngaji ya ora ya mbok. Mbok sesuk subuh mbok salat mbok ora ya mbok. Menikum buh nyambut gawe gelek duwe mbuh ora ya mbuh. Lha ngoten para bapak. Ya kehidupan kita ibadah kita morat marit nggih. Niki sing dibahas niki wong arif. Wong sing alim marifatku sampe dikandano al arif lakol balahu. Wong sing alim marifatku ganduwi ati. Ngoten. Tegese ganduwe ati niku mboten gadah rencana napa-napa. Mboten gadah rencana sedaya mung dipasrahaken teng Gusti Allah.
Laku lo sampein kabiki ono sebagian nisi awam, sebagian nisi abid, terus rumong so dadi arif, ya, kebangetan. Niki sing dibahas arif, sanes kulo sampean. Nah, kulo jangan ngaji niki ben ngerti, mbok menawa kita diberi Gusti Allah sampai makom ma'rifat. Waniku mboten mustahil nek Allah ngersakaken. Tiang diwastani muttaqi. Muttaqi wong sing takwa. Wong darani muttaqi ku selama piyambake saged nglakoni perintah, saged ninggal larangan. Niku jenenge muttaqi. Takwa. Saben saat, saben waktu, saben dinten, saben minggu, saben wulan, terus mboten tenerene kula pengen iki diperintah ngelakoni taat. Kula pengen diperintah ninggal larangan. Nggih, soale perintahku sak waktu-waktu, laranganku nggih sak waktu-waktu. Sak niki jenenge nglakoni perintah Allah thalabul ilmi. Badhe buyar saking ngaji, mengke dalu enten perintah malih. Walaupun niku jenenge perintah sunat, enten perintah qiyamul lail. Lajeng terus binjing enten perintah malih. Nek sampun enten terbit fajar, niku diperintah sholat qobliyatash subuh. Nggih, lajeng terus sholat subuh sambil berjamaah. Enten perintah malih wiridan, wiridan sampai tekan terbit matahari. Nggih. Badheku enten perintah malih nek kanggone wong muta'abbid kehidupane mung ibadah tok terus maca Quran. Maca Quran terus salat duha. Salat duha terus maca Quran maneh wiridan maneh sampai jam 11 turu dilu. Bareng ngoten terus ngenteni jamaah duhur. Basuladur maca Quran maneh. Zikir maneh rungokno iki kanggone muta'abbid. Duduk sampean kok guyu ngenyek. Wong muta'abbid tak kandakno kehidupane tidak ada selain ibadah. Ibadah tok. Lah nek kapan isik mutaharif. Mutaharif niku nggih badane salat subuh wiridan nggih sing paling sae sampai terbit matahari. Terus salat isyraq bareng ngoten salat duha. Nek mboten isyraq ya langsung duha bareng ngoten budal ning pasar nggih. Niku mutaharif. Sing duwe warung ya buka warung, sing duwe toko ya buka toko, nggih. Iki para bapak apa maneh wis biatorikoh. Nggih. Ora budhare jam 2 bengi nang pasar. Subuh gak salat. Nunggoni dagangan ku mulih asar, dhuwur gak salat. Niki nggih. Jenenge sanes wong sing taat maring perintahe Allah. Nggih. Allah mboten larang nyambut gawe kok. Nggih. Mboten larang. Allah ku malah perintah nyambut gawe. Kanggone wong sing mutaharrif. Mutaharrif niku sik kerja. Berko isih butuh mangan, butuh mangani bojo, butuh mangani anak, butuh biayai babarane bojo,
isih butuh pengobatane, butuh sekolah anak. Niki harus kerja, niku harus. Niki tetap harus usaha. Tapi di dalam usaha golek bondo, usaha ngopeni anak, ojo sampai lali zikrillah. Iki bolak-balik diwaca, ayate diwaca. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wong-wong sing padha iman, bandamu anakmu aja sampai ngelalekno dzikrillah. Dzikrillah niku asline dalam tafsir sing dimaksud salat limang waktu. Nggih. Iki cara syariat. Nah, cara wong ahli tasawuf ora kok salat tok yo dzikrillah, ibadah maring Allah. Aja lali ambek nyambut gawe, aja lali la ilaha illallah, aja lali maca tasbih, aja lali maca al-baqiyatus sholihat. Soale zikir, maca tasbih, al-baqiyatus sholihat niku saged dilakukan bareng-bareng ambek kerja. Saged. Nek mboten khosirin rugi. Rugi nopo? Ada waktu-waktu yang kosong melompong kanggo ibadah. Bape jenengan nggih sing tasih kerja niku teng pasar ku sama netung pirang jam. Dan niku mun mikiri bondo tok mboten dikrilah, khosirun rugi tuno tuno. Mergo kali nunggu dagangan saged sampean muni subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kali nyambangi pari ning sawah, kali melampah saged subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi kali nunggu ni warung saged. Nggih, kalau ngresiki piring, diucek-ucek piring Allah, Allah, Allah. Saged nggih. Nek kalau nyeduk sego muni subhanallah. Mungkin nek ngoten luaris warung sampean. Nggih. Ambek sing marung jengan ku awake sehat-sehat barokah zikir. Nggih. Astu. Jadi mulane latul hikum amwalukum bala auladukum andikrilah. Ngopeni bondo, ngopeni anak, ojo sampai lalai zikir maring Gusti Allah. Nah, supaya sakit niki kudu azam, mboten lho, azam. Duwe keniatan yang kuat, kudu. Kanggo nek njenengan wong abid, nggih. Wong awam niki kudu azam. Dene kok bener terjadi apa sing dadi azamku yo alhamdulillah. Dene ora terjadi panjen dikersakno Gusti Allah. Mun ngoten nggih. Wis niku kangge kula sampeyan ngoten tetep kudu azam nggih. Saiki menghadapi sesuk kudu azam, sesuk aku kudu jamaah subuh. Lho, niku jenenge azam. Nggih. Ora kok saiki kula sampeyan kabeh sik derajate wong awam muni sesuk wis mbuh kersane Allah. Ya mbuh jamaah subuh mbuh orang kersane Allah. Alasane kersane Allah, nggih. Padahal niku kemalasan. Nah niki kanggone kula jenengan.
Jadi kudu azam sing kuat. Besok aku kudu jamaah subuh. Aku kok bareng ngajiku kudu ndang langsung turu. TV stop dulu. Lah ngono nek gak azam gak iso. Azam mboten saged azam. Kudu gadah keniatan sing kuat. Besok aku jamaah subuh. Neng masjid jamaah subuh neng musola. Dene upamane bar salat langsung budal. Engko bar ngaji dagangane ditoto, sesuk karek berangkat. Nah, niki para bapak azam, azam. Nggih. Dene sesuk wayahe berangkat kok gak sida berangkat, yo pancen kok runu Gusti Allah kaya ngoten. Napa korone Gusti Allah? Lah dipaksa ambek Gusti Allah aku gak mampu, dipaksa gak budal. Wis tak siap nih dagangan. Bar subuh aku berangkat. Lah kok dilalah bar subuh penceret ngono. Diluk-diluk ning WC. Lha iku jeneng sifat kohrune Allah. Lah kok diare diluk-diluk ngengek, diluk-diluk ngengek. Nah, niku kohrune Allah. Nah, para bapak nek kula jenengan kudu azam, kudu azam. Nah, banjur tentang besok terjadi azam kita niku nggih tergantung dateng ingkang dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Azimu. Suatu saat penyenengan ningali enten iklan tanggal sekian bulan sekian akan ada bintang tamu di Jombang, bintang tamu konser, siapa yang akan datang? Ariel. Ambek Cut Tari. Dengan Muna Maya akan menghibur ya masyarakat Jombang dengan menyanyi sambil katok cekak. Ngonenten nggih iklan-iklan. Dari jauh-jauh niki kula sampeyan wis wajib azam. Azam aku ora bakal nekani kon konser. Azame ngono, kok azam wajib aku bakal nekani. Ora mesti 5 tahun pisan. Iki azam Bapak, harus azam. Semanten ugi ingkang gadah kebiasaan salatul lail. Ku mulai dari sore wis kudu azam. Aku azam, engko bengi aku salatul lail. Nah, supaya saged tangi bengi dos pundi? Sepanjang siang ojo kepegelen awake. Nggih. Ojo kepegelen awake. Lek nyambut gawe ojo kepegelen. Nomor siji. Nomor loro menjelang sholat maghrib wiridan. Sak badane sholat maghrib wiridan. Sak badane sak ojo ngomong-ngomong bab dunya. Nggih. Nek niku dilakoni mengke sare sing diangen-angen aku ku kudu tangi jam semene insyaallah tangi. Nggih. Badhe mulai tilem wudhu dhisik maca syahadat minimal ping 3 maca ayat kursi sambil mapan ya Allah kula nyuwun mengke jam semanten kula panjenengan gugah. Pas para bapak. Niku nek jenenge azam, azam iku siap-siap. Nek mboten gadah azam mboten TV. Sampai jam loro sik TV. Lho, arepe tangi jam piro? Jam loro sik ning TV. Bareng terus men tak turu diluk.
Nah, bapak niki azam, azam. Lah sing dibahas niku mong arif, nek wong arif niku. Nggih. Soale badhe meningkat teng makom taslim. Aku azam ngene, azam ngene. Kadang Gusti Allah ngersakno gak terjadi. Nek upamane aku gak azam, aku bersalah mbek Gusti Allah. Wong azam iku diperintah. Lah, terus aku kudu piye? Ngoten. Harus bagaimana? Saya ini harus taslim. Taslim iku pasrah apa jari Gusti Allah. Para bapak, suatu saat kula suwan Romo Yai Abdul Jalil. Kula nakokno Yai tentang pola rencana. Kemun dadi pembicaraan umum manusia merencana, Allah pelaksana. Niki dos bundi Yai. Nek kapan kita niku merencana, niku berarti takdir ngatur awak. Nek mboten direncana, besok dadine penggawean niku ngawur. Nggih. Niki prasane dos pundi. Contone upamane kula badhe ndamel bangunan. Nek bangunan niki mboten direncana, nggih, mboten dipola. Terus dadine mengke ngawur. Dan posisi kalau bapak badin damel pondok pesantren. Ki posisi ini masjid kudu neng di. Pondok-pondok ini mapane kudu neng di. Dalamnya kiai kudu manggon tin. Ini kan kudu dipola. Lah nek gawe pola berarti ngatur apa? Nek mboten dipola mengke akhirnya ngawur. Jadi kaya bedhasil ting bedhasil kaya untu gingsul. Nggih, mboten saged tertib, nggih. Terus dawuh Rama Yai anu ya jamaah, dipola dhisik. Dipola, digambar ngene-ngene-ngene, nek wis dadi wis delen aja dipikir. Nggih. Dipolane mesti dadi kan mengki kangge dasar. Kangge dasar. Tapi aja dipikir. Nek kula njenengan kan mboten mikir, wis digambar bang cek dipikir gambare. Wis aja dipikir. Aja dipikir, sesuk mulai ditandangi. Ki butuhne koral pira, tandang ngono ora usah dipikir. Nggih, ambek kerja ambek pikir. Ambek kerja ambek pikir, ora usah mikir. Nah, boto sing tekakno piro dan ditekakno ora usah dipikir. Ambek nekakno boto, ambek golek sing tukang boto, ambek pikir. Ambek mlakune dibarengi pikir. Terus bapak nek kaya ngono carane umur kita niki penuh dengan ibadah. Nggih. Besok niku mboten menyesal. Tapi nek mboten dipenuhi kali ibadah, besok akan penuh penyesalan. Kanya Nabi dawuh, ahli swarga ku besok ku yono sing getun banget. Ahli swarga lo sing getun, getun. Barang ningali imbalane zikir ku sakmene gedene, terus didelok ono wektu-wektu sing kosong saka zikir. Iku menyesal gak karuan sampai jaluk balik ya Allah kusi kau saman balik enteng bumi malih. Nah wis ora iso wis keliwat. Sesal kemudian tak berguna. Nah niki kalau bapak nggih pompong kita seurip jadi sepenuh umur kita niki dipenuhi kalian ibadah niki kudu diazam. Mboten azam, mboten saged, sak oleh ngoten men mboten saged.
Oh Bapak, niki sing didhawuhno umur sing barokah. Umur sing barokah ku umur sing penuh dengan ibadah. Sing dane umur panjang mboten kok dawa taune, mboten. Walaupun taune cendhek tapi penuh dengan ibadah niku jenenge umur panjang. Nah, para bapak niki jawabane Rama Yai Jalil nalika kula nyuwun pirsa. Pi apa-apa rasa dipikir, rencana direncana, baru wis deleh besok kali tandang. Ki semanten ugi jenengan nggih ngoten. Saben dina ku nggih biasane nyambut gawene pindah-pindah pasar. Nek pasar Pon ning kono, nek pasar Kliwon ning kono, pasar Wage ning kono. Enten Pak ngoten. Sing kerjane pindah-pindah pasar. Iki direncana mawon dijadwal. Nggih. Besok kapan Wage ning kono, budhaku jam semene. Ora usah diangen-angen, pokok bengi nang ditata dagangane, salat subuh jamaah berangkat. Nggih. Kalih mlampah, kalih pikir, ora usah dipikir. Mulca dipikir, ngusing bakale tuku aku sapa wae, bareng arepe teko kok wis dipikir. Nggih, pasah mon teng Gusti Allah, nggih, njaluk teng Gusti Allah, muga-muga oleh rezeki sing barokah. Mun ngoten mawon, nggih. Nah, kula Bapak krono musonef niki merasa bingung nggih. Merasa bingung nek azam kok ora terlaksana. Mergo Allah duwe sifat qahru. Gusti Allah yang menentukan. Arepe ora azam diperintah. Azam kadang gak terlaksana. Ora azam nulayani mergo azamku diperintah. Wis nek ngene wis sapa jare Allah. Lha ngoten iki jenenge taslim. Jenenge taslim. Bapak Bapak Ibrahim bin Adham niku sedo tahun 101. Ibrahim bin Adham seto tahun 101 Hijrah. Ku piyambake inggih angen-angen ngiling-ngiling mikir-mikir perkara papat. Sampai piyambake mboten kok bernapa-napa. Sampai masyarakat niki nyuwun datang Ibrahim bin Adham. Aseh mbok nggih dengan iki kersa lenggah teng masjid. Dengan dawuh-dawuh majelis taklim. Kesane masyarakat niki sami mirengaken dawuh panjenengan. Ibrahim bin Adham niku wonge Masya Allah. Ibrahim bin Adham niku asline ngoten pangeran putra Raja Khurasan. Putra Raja Khurasan. Orang yang kaya raya, orang yang berpengaruh. Dah nalika pengane mengganti kerajaan ganteni abai, Ibrahim bin Adham niku seneng berburu. Seneng berburu, berburu teng hutan, nyekel binatang-binatang. Kuwatah raja-raja Timur Tengah niku senengane ngoten berburu. Nek berburu ku diderekaken pengawal-pengawal. Nggih, kalih beto lemek-lemek nek daran kambal nggih, peralatan lengkap nggih, sangu-sangune lengkap.
Nah, niki suatu saat pas berburu niku petuk kelinci. Kok tertarik ambek kelinci? Padahal kelinci kan binatang cilik. Nggih. Tertarik piambake kali kelinci, diburu. Mlayu, dikejar. Mlayu maneh, dikejar maneh. Terus enten Hatif. Enten Hatifku swara, swaraku muni ngene. Ibrahim, bukannya untuk ini engkau diciptakan. Bukannya untuk ini. Artinya, ora kanggo berburu ngene iki awakmu digawe Gusti Allah. Karena Gusti Allah kan dawuh, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Barangkali terus meneng, buru male, kelinci gule male, pagi male, diburu male. Barangkali ten suara Hatif male, tuko nopo kelinci niki malaikat tuko nopo. Terus enten suara male, Ibrahim, bukan untuk ini kau diciptakan. Terus sadar kalau bapak, sadar. Pakaiane kepangeranan niku dilepas diweno budhae. Nggih. Jarane diweno budhae, kabeh weno budhae. Wis budak. Nah, kerajaanku sak isine dumen. Aku tak lunga ning tanah suci. Ndamel para bapak pakaian bulu nggih. Mboten kok pakaian buluku wool kaya saniki sing halus yang mahal. Pakaian bulu nggih niki istilahe wong sufi niku pakaian bulu sing kaya goni niku nggih kaya goni niku didamel mboten teken jalan kaki menuju tanah suci kerajaan di Khorasan ditinggalkan. Masyaallah. Udah bapak, padahal umumnya wongku rebutan nggih dadi raja. Rebutan dadi penguasa. Nggih. Rebutan bondo. Rebutan pengaruh, rebutan kekuasaan. Niki saged kita tingali sampai sakniki wongku rebutan. Duriku wis duwe kerajaan nggih. Turyo dadi raja. Kok turun langsung dari kerajaan, kerajaan ini saisine diwehno wong kabeh. Piambake budha gak nggowo apa-apa. Bayangno, nggih. Bapak-bapak. Niku sampai seberapa tawakale ning Gusti Allah. Berjalan kaki, nggih. Piambake bersumpah, aku tidak makan, aku tidak minum, aku tidak berpakaian kalau tidak keluar dari keringat saya sendiri. Loh bapak, niku hebat. Sampai Ibrahim bin Adamku terkenal wong Khorasan. Terkenal bahwa amalnya setiap hari diangkat ning langit. Dungane setiap hari mustajab. Nggih. Niku terkenal. Jadi kapan disebut Al-Khorasani? Orang yang amalnya setiap hari diangkat ke langit, doanya mustajab. Siapa dia? Dia adalah Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham itu ada murid jenenge Saqiq Al-Balkhi. Saqiq Al-Balkhi ada murid jenenge Hatim Al-Asom. Hatim Mahsum niku guru tasawuf salah satu saking guru tasawuf Imam Ahmad Ibnu Hambal, Imam Hambali. Nah, para bapak, Ibrahim bin Adam karena seperti itu terkenal nek amale niku diangkat setiap hari. Dungane mustajab. Kok ngerti sing cerita iku malaikat. Malaikat iku kondo.
iki wong kurusan sing amale dikenal setiap hari diangkat ke langit, dungane mustajab. Ono bapak sing winginane nanti kula critakno panjang nggih, engkang nanti mlebu guwa nggih, tiba-tiba ada singa yang besar, akhirnya turu bareng ambe pembedandan niku wong. Lha masyarakat niku nyuwun, "Jai Ibrahim bin Adam, mbok nggih jenengan ki kersa pinarak teng masjid. Damel nggih majelis taklim." Kesane masyarakat niki mirengaken dawuh-dawuh panjenengan. Ibrahim bin Adam niku jawabane ngeten, "Emoh, aku lagi sibuk mikiri perkara papat. Nek aku wis rampung mikiri perkara papatku, aku lungguh ngaji yo terserah kapopo. Tapi aku durung rampung-rampung mikiri perkara papat." Nggih. Yeah. Perkara papat iki pro bapak sehubungan dengan kohrune Gusti Allah. Nggih. Yeah. Sing dadiane Ibrahim Bandang ku sik takut, takut terus. Nggih. Ora bapak. Ditakoni dengan kok sibuk mikiri perkawis kawan niku napa? Jambae dawuh nomor 1, aku iki mikir-mikir. Aku iki ngeling-ngeling perjanjiane Gusti Allah atas Bani Adam. Perjanjiane Allah atas Bani Adam. Bani Adam ku nggih menungso. Kuwi enten perjanjian kali Gusti Allah. Biyen teng alam arwah. Lah besok niku teng dina kiamat ditagih ambek Gusti Allah. Ditagih Adam, anak turunmu kirimno ning swarga ambek kirimno ning neraka. Terus Nabi Adam niku matur, "Gusti, ingkang kula kintun dateng swarga niku sepinten, ingkang kula kirim dateng neraka niku sepinten." Nggih. Bab niki pun dadi perjanjian. Ahodal misak. Terus Gusti Allah dawuh, tiap-tiap 1000 soko anak turunmu. Nggih. Para bapak, nek sak jagat mulai Nabi Adam sampai besok manusia terakhir niku berapa? Nggih. Dae Gusti Allah tiap-tiap 1000 Nabi Adam kirimno ning swarga sitok, kirimno ning neraka 990 sono. Nggih. Terus mikiri niki Ibrahim bin Adam, ngeling-ngeling perjanjian niki. Lum banjur besok iku aku dipaksa Allah, ditentukan Allah, apa tergolong sing 999, apa tergolong sing 1. Ora bapak nggih. Lah wong niki tergolong 1 iku ya kudu oleh rahmate Allah, kudu oleh pandole Allah. Masyaallah, dieling-eling 999 neraka. Swarga siji. Lah nek diitung sak jagat niku terus pira sing neraka niku besok? Sing swarga ku mung sepira? Wong tiap-tiap 1001 ke surga. Wes aku nek ngeling-eling kaya ngene iku aku wis gak kober apa-apa. Isine aku mengwedi. Aku mengerti.
Dadi aku wis ora kober, aku kok mulang barang gak kober wis iku. Sing nomor loro aku ngeling-ngeling tentang anak, tentang bayek. Nalikane bayek iku sik ning jurune wetenge ibuke. Banjur Gusti Allah iku memastikan bakal besok dadi anak. Kok para bapak wong lanang ku nek kumpul wong wedok. Nalikane wong lanang niku ndeleh wine ning rahime wong wedok. Niku kalih malaikat sing dipasrai, niku ditampani mbek epek-epeke malaikat. Kaya epek-epek malaikat ning jurune rahim. Nggih. Okay. Terus malaikat niku takon, ya Rabbi, muhalakotun awiru muhalakotin. Ya Allah, nutfah sperma niku didadekaken bocah napa mboten. Ora bapak, nek Gusti Allah dawuh ora, yuk gak dadi anak. Ambek malaikat dilepas. Dilepas terus medal malih. Nggih. Saking rahime wong wedok, nggih. Nggih. Nutfae wong lanang terus metu, nggih, metu. Ya ngono ya, Bu ya. Ibu terus bayang nunggu bengi. Lah nek Gusti Allah dawono muhallaqatun iki diciptakan dadi makhluk. Nggih, to dideleh malaikat ning rahim, nggih. Terus akhire rahime niki terus ngunci. Mun mboten khid malih, nggih. Nah, para bapak nalikane didawa Gusti muhallaqatun iki akhire sperma ku 40 hari niku dadi getih kempel. 40 hari dadi daging kempel. 40 hari niki para bapak pun wujud bayek. Lah niki mulai diparingi roh. Loh, nalika diparingi roh, nggih. Niki malaikat sing dipasrahi niki terus matur ning Gusti Allah. Ya Rabbi, syaqiyun am sa'id. Nggih. Syaqiyun am sa'id. Bocah niku besok dadi wong sing cilaka napa dadi wong sing bejo. Ketentuan para bapak nggih. Niki ketika masih di dalam rahim, nggih. Syaqiyun cilaka, nggih. Am sa'id apa bejo. Nggih. Niki napa laki-laki, napa perempuan. Nggih. Iki benjing dadi wong sugih napa dadi wong melarat. Iki pun ditakwakan kalih malaikat. Nggih. Gusti Allah dawuh deloken tulisane ning Lauh Mahfudz. Niki pun enten tulisane. Nah, para bapak, Ibrahim bin Adam niku mikir, aku gak ngerti. Apa nalikane Gusti Allah dawuh iku ditakoni malaikat, apa aku ku sing termasuk sing sa'idun, wong sing bejo, apa aku ku termasuk sakiyun, wong sing cilaka. Aku gak ngerti. Lagi dadi pikiranku.
kula dadi pikiranku, dadi pengeling-elingku sampai aku wis mung mikir-mikir liyane. Engko aku gek duwe azam lakone apik-apik ngene, pengen dadi saidun, gek dikoru Allah dadi wong sing sakti. Alur. Nomor telu, temenan aku ku ngeling-ngeling. Nalikane malaikat maut iku bisuk mudun njabut nyawa. Nalikane mudun njabut nyawa. Banjur aku iku apa tergolong sing ahli salamah? Apa aku tergolong mung sing ahli kufri? Aku yo karo. Nek azame kula sampean kabeh azame ya, imanku tak cekelane sing sampe kuat. Ya mbek ndonga Allahumma sabbit imanana. Ya ndonga. Tapi aku gak ngerti. Besok nalikane dijabut malaikat Izrail iki, aku iki mau ahli salamah, ni ahli salamah, aku mati iki mesti diakhiri la ilaha il. Apa aku kumin ahli kufri? Iki aku yo karo. Para bapak, dawe sing nomor papat. Aku puiling-iling dawe Gusti Allah, farikun fil jannah wa farikun fisair. Farikun sak rombongan fil jannah besok kuning surga. Wa farikun fisair sak rombongan besok kuning roko sair. Iki aku juga weruh. Apa aku bisa ku termasuk sing farikun fil jannah, apa termasuk farikun fisair? Iki aku juga aku. Nek masalah usaha tetap usaha, azam tetap azam. Nek dari Gusti Allah, wasiqul ladzina ittaqau bi ilal jannati zumara. Wong sing padha takwa-takwa ku besok iku nggih digiring nang ngone swarga. Yo takwa memang. Innal muttaqin fi jannati wa uyun. Wong sing takwa-takwa tu di surga dan sumberan-sumberan air. Innal muttaqin fi jannatin na'im. Ngomong sing takwaku fi jannati na'im. Inna mutakin fi jannati wa nahar. Pacen iyo. Tapi besok nalikane ku apa aku sampai mati ku jik tetap mutakin apa ora? Aku gak ngerti. Jadi kalau bapak nopo Ibrahim bin Adam ketika itu niki sampai dumugi makom khauf. Makom khauf niku makom takut yang luar biasa. Banten mboten ngerti akhirnya besok piye. Nah, kanten mikiri perkawis-perkawis niki sampai disuwuni ngaji teng masjid niku dereng kersa ngleksanani. Nah, niki para bapak. Terus para bapak nggih mengenai pekerjaan sehari-hari. Pekerjaan sehari-hari niki nek tiyang arif niki nggih mboten saged nggih nentokaken aku besok kudu piye nggih mboten saged. Tapi nek tiyang awam kados kula jenengan nggih niki ya tetep kudu duwe rencana, tetep kudu duwe azam.
Dene masalah binjing duka sing dikersakaken Allah Subhanahu wa taala, kewajiban kita ku selalu nyuwun fadhole Gusti Allah, nyuwun rahmat e Gusti Allah. Biyen teng zaman Raja Al-Mahiti, Raja Al-Mahiti iki seorang raja. Terus bapak, nek rakyate ku duwe masalah, niku mengadu langsung teng tuan raja. Soale rajane niku jujur, rajane niki adil, Raja Al-Mahiti niki. Mulane rakyat niku kapan duwe masalah langsung mengadu teng raja. Niki enten tiang jaler kalih. Sijine wong sing utang, nomor loro wong sing ngutangi. Nggih. Wong sing utang kalih sing ngutangi. Oh bapak, niki tau engkel-engkelan. Nggih. Barang engkel-engkelan boten putus, terus nyuwun keputusan tuan raja Al-Mahiki. Kulo kekalih suan panjenengan raja, nyuwun keputusan. Iki tiang niki gadah utang teng kulo, tapi mbayare niku angel, teng kulo niku mbayare angel. Nggih, kadang yo mbayar, kadang nggih mboten, padahal niku dicicil. Sing utang dipakoni, nggih, pancen nggih. Nalika kula utang dateng tiyang niki, pancen perjanjiane ngangsur. Sampai sakniki ra enten nggih, Pak. Nggih. Nggih, kredit cepat. Niku mbayare ngangsur. Lah kula diwastani mboten saged ajek mbayar, panjen nggih leres. Kula niki tuan raja mboten saged ninggal mergawi. Sebabe rezeki kula niku pas-pasan. Dadi saben dinten kula niki kedah mergawi. Kangge kehidupane anak istri kula. Lan kangge mbayari utang tiang niki. Nggih. Saben kula sampun angsa rezeki, nggih, kangge kehidupan kula sak keluarga, nggih, enten sing kula bayaraken tiang niki. Tapi suwering sering tuan raja, kapan kula dateng teng griyane tiang niki perlu mbayar. Jadi ku azam ku niku kuat, mboten ulayane janji. Ku gadah azam niki kuat, pokoke setiap dinten jam sementen kula kudu nyicil. Niki azam kula kuat. Nggih. Tapi terus Gusti Allah mboten ngersakaken. Soale sing maringi utang kula niku peminum berat. Dadi sering-sering kisah kumpul kanca-kancane padha minum minuman keras. Minum minuman keras, ngelampai nopo-nopo sing dilarang Gusti Allah. Dadi azam kula bayar niki mboten saged terlaksana karena wong niki dikersakaken Gusti Allah dadi peminum. Akhirnya setiap kula dateng badhe bayar tiyang mboten enten. Badhe mbayar tiyang mboten enten. Dadi nggih mboten saged ajek kula mbayar. Padahal keniatan kula, azam kula pun kuat. Setiap jam sementen, setiap hari kula mbayar utang kula. Tapi nggih niku jarang bertemu. Nggih. Akhire ambek tuan raja niku dicekel, nggih, dilebokne penjara. Sing tukang minum niku lho, nggih. Wis saiki tak lebokno tahanan. Nggih.
Gasane nek awakmu pengin bayar teko ning tahanan ben petuk wonge terus. Nek gak tak tahan terus ngluyur terus, akhirnya awakmu gak iso bayar mergo gak petuk wonge. Para bapak ditahan kali rajaku sampai 80 dino. Apa tumon wong ngowei utang malah ditahan. Ini ku sing raja bijaksana niku wau. Di asale mengadu ning raja mbayare gak iso ajet. Oleh gak ajet muga niku wau. Padahal azame sing utang niku tiap jam tertentu niku badhe mbayar tapi jarang bertemu. Barang wis 80 dino utange kali sak dinar tok. Tinggal sak dinar. Kono kurang sak dinar sing ditahan niku nyuwun dateng raja. Raja, wong iki utange kantun sak dinar mawon. Kula sampean lepas saking penjara niki, saking tahanan. Wong kantun sak dinar mawon. Dawuh raja, wallahi ora. Wallahi gak tak tokno awakmu. Senajan tinggal sak dina. Wene wis sak dina wis dibayar ambek sing diutang baru awakmu tak jolno. Ora bapak niki nggih jenenge azam gak terlaksana. Sebab napa? Sing duwe-duwe sing diutang niku dikersakno Allah dadi peminum. Dadi akhire ngluyur jarang kepethuk. Intine napa para sederek? Dadi azam-azam iku tetep harus dilakukan. Azam. Wanzam ngelakoni perintah Allah. Setiap hari apa nih mlebu misalnya hari malam Jumat. Arti mlebu malam Jumat iki biasanya ono khususia. Berangkati jam 10 bengi engko mulai jam 1 azam. Azam sing kuat kersane saged budal. Nek mboten azam sing kuat mboten saged. Rasa-rasa entek. Wis bare Jepang nguji khususiyah. Kudu azam. Kudu azam sesuk iku Jumat. Azam aku sesuk kudu nglakoni Jumatan. Iku terus kudu azam terus. Dene upamane sesuk iku kok oleh kohrine Gusti Allah wis wayahe Jumatan, lha kok ana suatu udur yang mendadak. Iku pancen ambek Gusti Allah dikersakno ngono. Tapi azam tetap diperintah kali Allah Subhanahu wa taala, kula pengen tetap kudu azam. Dengan azam yang kuat insyaallah kebanyakan apa sing kita azamkan bisa terlaksana. Umpama gak terlaksana yo titik banget. Kecuali tanpa azam. Nek tanpa azam niku banyak sing meleset daripada sing terlaksana. Nek mboten ati azam. Mulane sampai kula aturaken wingine teng jenengan masalah haji. Walaupun durung waktune pergi haji, durung waktune wajib haji, mulai sekarang kudu azam. Dengan azam yang kuat mesti enten himmah. Himmah ku enten cita-cita pengen nabung sehingga diparingi Gusti Allah transaksana saged nglakoni ibadah haji nggih. Kanten sih kalih dieling-eling nggih supaya kita hati-hati napa sing didhawuhna Ibrahim bin Adam niku wau nggih. Nomor 1 aku gak ngerti apa besok tergolong nggih sing 999 apa tergolong sing 1 nggih aku gak ngerti.
Dari kanining rohim opo tergolong aku ku sing sakiyun opo sing sahid. Sakiku ciloko sahidiku bejo. Nalika malaikat Israel teko njabut nyawaku, iku besok aku termasuk sing akhire kalam la ilaha illallah. Apa sing akhire kalam ingkar la ilaha illallah. Banjur sing nomor papat, opaku besok termasuk farikun fil jannah apa farikun finnar. Nggih. Niki nggih kudu diangen-angen, di samping diangen-angen tansah jaluk fadl ambek rahmate Gusti Allah. Nggih, mulane saben-saben tahlil enten ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Irhamna ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Irhamna ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Irhamna ya Allah ya Rahman ya Rahim. Irhamna ya Allah fa inna rahmataka arjalana min jami'i a'malina. Ya Rahman, ya irhamna pengingan sayangi kita ya Allah, sebab rahmat pengingan lebih bisa kami harapkan daripada semua amal-amalan kami. Ini jaluk terus yang Gusti Allah, ojo bosan-bosan jaluk selama masih hidup, jaluk terus yang Gusti Allah, jaluk kajian kita diperintah jaluk datang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wahdinal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa mu'afatin minal tani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muhafatin minal tani rabbi bi barakatihim wa bina wa husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muhafatin minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilayhi falatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Iyaka na'budu iyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.